matamu. Tawa ta bae iki mau, Beh. Bakul kowe. Loh, ngene iki labute mengenger to. Nek enek inae, pira-pira yo ditampol. Mau ikhlas ndasmu iki. Pikir karek sitok iso. Ikhlas. Mbok pamere. Ora, kok iso. Pun ngambil setunggal mawon kula niki. Gak sitok ya. Engko tak jukuk kene mburi kae lho. Ndi enek kowe ora nggawa ono. Mobil enek ngawur. Ora enek kowe pedal motor. Ngenyak aku ya, Kancah. Ngenyak aku ya. Lah bojomu delok kok sangseng-sangseng. Lah iki didelokne kopake mari pun ya ngono ki. Ya mau bandret ya. Ya ampun. Aku yo kono to, Mas. Yo apa? Jaluk kon ngenek. Gak wis. Aku ki moh nek di depan orang banyak. Loh, tunjukkan bahwasanya kamu mencintai bojomu. Betul. Wong tresno nyapu didudol-dudoke tresno iku. Ben romo iki lho. Alah wong pamer. Pamer. Padha ngene kok. Lah kene mbok ambungi bojomu kok meneng. Ya meneng sing tak ambuhi tanganku dhewe iki. Oh, iblis nano kowe. Nek pengen roh ya ambune lah iki. Ya jirut nano kowe. Karo bojomu. Aku ora perlu dadak demek dinemek. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Mas Joklidi. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Barokah sedayanipun Allahumma. Amin. Wah, jan kaya-kaya kula nderek bingah, Mas. Nggih. Sak atase dukuh nganti gelar wayang kaya ngeten megahipun niki wujud ridho ta'ala ingkang ridhoi dalu menika anggenipun jangkung kesehatanipun, jangkung kesaenipun anggenipun dados pegawe, insyaallah jangkung sedaya ingkang dipun jangkung. Amin. Niki amin, Mas. Alhamdulillah dalu niki kula nderek remen Mas Dalang. Siap Mas Agus. Nggih. Mas Agus gaplek. Golek kondang terus piye Juragan gaplek. Ngono. Niki wujud syukur. Nggih. Dukuh perlu kita acungi jempol bahwasanya kenapa Mas Agus dukuh yang tidak meninggalkan adat budaya, dukuh yang tidak meninggalkan adat agama. Betul. Yang bersatu padu membawa nama baik dukuh untuk mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk dukuh. Elok lho Mas. Nggih, dukuh niki kula meri. Pripun Mas? Payangan teng pundi-pundi niku kaya-kaya niku abot sak niki. Sebabe? Nggih kengi lho pripun to? Efisiensi anggaran. Efisiensi anggaran. Lah sak niki dukuh deloken to Mas, terop duwe dhewe. Nggih. Wayang yo dalangi dhewe. Sound system nggone dhewe. Sound system yo nggone dhewe. Lighting yo nggone dhewe. Niki berarti guyub rukun kompak sedayanipun. Betul. Malah Mas Joklidik kok pomo sindene absen, Ibu PKK siap nyindeni. Walah nane ibu PKK nyinden sewengi lah yo asam urate kumat kabeh. Yo mulai piye? Loh, kompak. Dukuh itu kompak. Mau bagaimana berpartisipasi. Son yo sone pyayi kene piyambak, terop yo pyayi kene piyambak, dalang yo perangkate dhewe. Giliran duduhke kerukunan dan kekompakan apa ya mungkin terjadi seperti ini. Jane yo duduk kompak asine. Lho lah terus ngirit. Kowe kok tak tapuk lambemu kok. Nek kene iki ngomongke ngirit ora nimbali sampean. Loh, Pak Lurah ki nimbali aku lantaran Pak Carik, lantaran Mas Andi. Ya terus? Iki aku ki 50% kok bengi iki. Wah, separuh harga. Loh iya, 50%. 50%. Lah kok ramang kowe? 50% DP, 50% pelunasan. Iki aku ya padha ae kowe njaluk tegese iki ngirit, tegese ngene lho. Tegese iki ngirit rasa. Terus tegese ngirit rasa ki nun sewu. Mbah Lurah, perangkat desa karo seluruh warga masyarakat Dukuh iki ngirit rasa ki nyapa? Wong ya enek dalang apik, nyapa kok dadak nyeluk dalang saka njaba. Enek panggung apik, nyapa tok gawe panggung saka njaba. Enek lampu sing becik, nyapa tok gawe lampu saka njaba. Enek sound system sing apik, nyapa tok gawe sound system saka njaba. Ini sing demene ngirit rasa ngono kuwi. Kabeh kon jero kene wis apik, ya mik siji dagelane kok sik tetep kon njaba. Lho, saora-orane lak ya paling ora ki Bu Carik apa sapa ngono. Bu Carik gundulmu iki. Awake dhewe iki bengi iki rada abot sebabe mergo bengi iki adek iki ndereke Ki Dalang Murni Jaya menika. Muga-muga Ki Dalang
Contonge lho. Jadi Kok Ki Jaya Ude Murni Jaya ki piye? Iki namine Ki Agus. walah, lho biasane iki dalangan yo dibordir ning gone kene iki to. Nah terus Kok ning kono kayak enek biasane enek to Ki Bambang. heeh. Terus Wis bogene moro nggonmu kuwi. urung. Enek misale Ki Bambang enek, Nggih. Ki Didik Wibisana enek. Enek. Ya tak kira ya ngono. Terus Ki Murni Jaya. Murni Jaya. Dudu to. Bener. iki sementara sik diampili. Ning insyaallah tahun ngarep wis kagungan piyambak. Amin. Iki mau tak delokno wis tenan. Pak Carik hebat. Terus Dalang-dalang liyane ora kaya Pak Carik. sebabe Dalang Ade kan melu dalang ndi to? mumpun katek Wis pokoke dalang sapa Ade tau Nggih, melu. nggih, nggih. Ora kaya dalang begini ndelekke dalang Pak Carik. lho piyayine alus kok. Piyantune lembok apa Ayo. lembah mana? Amin, amin. Prasaja. Bener. Totalitas menghibur warga masyarakat. Kesoran duwe rasa piye? Lagi bengi iki dalang ngalor ngidul nggo bantal iki lah. Jan matamu ki ndelok iko ndi. Iki nggih bobok putrane iki lho. Wah, iki mau dalangane apik lho. Lah sik apik iki gelem nyekel wayang. Lah anakmu cilik wis nyekel gaden barangno wis kok. Gede cengelmu ya. Wong kuwi kudune dididik papunten Mas Carik. Siap. Kula niku nderek Gila. bingah. Ini bali apa Pak Carik? Nggih Pak Carik. Beban moral, beban mental ki dadi Pak Carik. Sebab Lek garwane Pak Lurah, kuwi nun jauh ngalor kidul, sugeng siang Pak Lurah. nggih. Dateng pundi ke Bu Lurah. Nggih. Pak kami tuwa no. Nggih. Bahwa ting pundi buwa. Nggih. Ya. Nggih. Momo Pak sapa ne? Ya Pak Camat. Pak Camat. Nggih. Pak Camat ting pundi Bu Camat Camat. nggih. Beban mental Pak Carik ini lho. Pripun? Sugeng dalu Pak Carik. Pripun kabare Burik? Lha iki lho. Nek burek to ora apa-apa lah bojomu apa mbok kira ora ngisin-ngisini? Lho bojoku tak lereni yo. Lah nyapa? Dadi bendara desa. Lah kene mbok arani burek lah bojomu. Pomo kowe Pak Kluthuk bojomu sapa? Blukuduk. Lah. Lah yo malah ngisin-ngisini to kowe. Kok dadak kowe nyepeleke Pak Carik. Kata Pak Carik. Oh ngono Pak Carik penak monggo burek lenggah, monggo Bu Camat lenggah. Lah sampean, lho Pak Kluthuk, lah blukuduk. Tapi ndek iki yo dadi perangkat desa Pak Carik izin Pak. Napa siap. Bojo kula menika nggih samentara niku dadi perangkat desa tapi saulan takon leren. Sebabe Leren nyeluk yo gilani yo wong-wong. Lah napa? Bojo kula bendara desa. Nggih. Kepala desa disingkat Ya Kepdes. Kades. Kades. Kok Kepdes ku apa? Kades. Aku kan kepala Wah, sekolah. jan kowe iki. Aku malah goblok ngene Bambang. Nek Bambang malah goblok. Kepala desa kok Kepdes ki apa? Kades ngono. Bojoku iki bendara desa. Terus Ngalor ngidul celuk bedes. lah ya pas to wong bendara desa itu disingkat bedes. Tak omong tak salahne yo. Bojoku godi yo beruk ya aku yo ngono. Lah wong bojone kok malah dindomono ki kepiye? Pak Gus, Satu Dalam, percontohan. Pak Dalang. siap. Dukuh iki wis dadi barometer desa-desa seluruh Kabupaten Kediri. Wah saestu, Saestu. Destinasi wisata ora ana liya ya ning Dukuh kene iki akeh ora umum. Amin. Betul. Enek ning Burimo sing dalani WSW. Betul. Wisata Wisata sumber sugih waras. sugih waras. Ah. Iki malah enek neh wisata edukasi Kampung Katresnan. Apa kuwi? Sak dusun iki rabi karo tanggane dhewe-dhewe. Ah. Apa enek? Iki dusun Katresnan. Kuwi enek to? Kampung Katresnan. Leres Mas. Kene Pak, Nggih, niku manggene teng dusun Ngadirejo. Ngadirejo. Sak dusun niku Sak dusun? sing rabi oleh tanggane jumlahe 120 Lho. kakak. Wah, dadi rabi karo tanggane dhewe-dhewe. Kuwi berarti yo kene ya enek neno. Desa sing apa-apa wae tetep Loh. kurang kok. Apa? Apa? Butuh kuwi. Wah, Apa-apa tetep kurang butuh. Kuwi butuh anggaran. Kowe Loh, langsung kene Pak ngono. tarik nggih. betul. Kampung Katresnan Pak. Kampung Katresnan Kampung Katresnan. Masya Allah. Dadi ki rabi ki ya tangga teparone dhewe. Ngoten nggih. Ngono lho. Ora medhot balung pisah. Oh iya. Nggih. Dadi karena kesibukannya warga masyarakat kono ki ora iso, bukan ora iso, Nggih nggih. tidak menyempatkan lah ning jaba, Nggih, nggih. akhirnya rabi karo tanggane dhewe-dhewe. betul. Itu ada lengkapnya. Nggih. Kampung Katresnan Peknggo. Tuh. Napa Kampung napa niku, Pak? Kampung Katresnan ngepek tonggo. Ngepek tangga. Pak Carik ki lho ya meh kenek kono ya. Kampung Katresnan ngepek Pekgo. tangga.
judule Peknggo ngepek tonggo. Tonggo. Oh. Ngono lho. Berarti Kampung Katresnan Peknggo nakwe. Heeh, piye piye? Kampung Katresnan pek tonggo nak dhewe. Lho mergo sekono kuwi iki insyaallah tahun depan akan diresmikan oleh Bapak Presiden Prabowo. Wah, Kowe iki ra ndisik Tenane. Contongmu anggere jebles wae. Rencanane. Prabowo senggak. Kowe iki yo ngawur kok iso. Lho tapi hebat lho. Mbah Lurah ki sik muda. Mbak Iwan. Mbak Iwan, beliaunya ki mau jagoan karo aku. Nggih. Beliaunya ki hebat. Hebatnya pripun, Mas? Beliaunya itu ngasto mungkin tinggal 1 tahun nih Mbak Lurah nggih. Tinggal 1 tahun. Oke. Ya, mudah-mudahan selalu dicintai oleh warga masyarakatnya. amin. Mudah-mudahan tetap ngerembaka. Amin. Mudah-mudahan tetap sehat. Amanah. Amin. Dan mudah-mudahan tetap amanah. Dan mudah-mudahan tetap mengemban apa yang menjadi tugas beliaunya. Tahun depan, tahun yang akan datang, Amin. insya Allah akan menjadi desa Dukuh, akan menjadi desa sing gemari pahloh jinawi, ora kekurangan sandang pangan. Amin ya rabbal Mula tembunge alamin. sing apik wayah magrib budhal sembayang menyangkali aja nyangking timba. Mumpung si urip ayu kesel kepon nanggap wayang, somben yen tinimbalan marang Gusti ben munggah swarga. Iya, kula wong rungokno. Alah, ora kok kami tuwa ya cari Sampeyan barang barang kuwi kok, Sok. Aku ya asine bengi iki rada pegel aku. Pegel ngopo? Mbak Lurah yang ngebel aku, Jo, tanggapan tanggal iki ya. Nggih, Mbak Lurah. Terus Mbak Lurah ki aku ngrego piro, ngenyange ora? alhamdulillah. Tenang. Piyayi ki nek dermawan Karo aku Iya. seplek kok, Bos. Mbah Lurah telepon Piro regoku tak diyani karo Mbak Lurah. transaksi wae. Oke. Lho. Sing ngenyang Mbah Lurah ora ngenyang. Masya Allah. Sing ngenyangi cari ya ndridil ta wong. Kowe menengo cari ki mergo ngenyang apa nggih anggaran anake barang ki mau lho. Tapi hebat. Saya bangga kali jenengan, Bos. Oke. Dicontoh, Mas. Teh, Bapak ki bayangane anak nek bapake apik anake mesti apik. Tatane bener anake mesti bener. Nek tatane positif mesti anake mesti berlagak dengan arah yang pikiran positif. Mula penting ngeten iki kula nderek remen. Nggih. Anak kula niku sakniki, Mas. Nggih. Nggih ngoten gian. Kula ndagel anak kula dek wingi stand up comedy juara 1 provinsi Jawa Timur. luar biasa. Iki. Anak kula Nggih, ngoten nggih, gian. kowe iki nang sewu. Itu yang dinamakan orang tua yang kurang kreatif. Loh, kok iso ki lho? Anak niru bapak iku sing darane plagiat. Wah, Bocah ki jane pekok napa bejane? Wong gunane duwe anak ki dipinterke ben iso ngunggahke derajate wong tuwa sakarone. Anak dalang dadi dalang, Terus? anak dagelan dadi dagelan, Nggih. anak musisi dadi musisi, Nggih. anak yoga dadi yoga. Terus? Itu yang bisa dinamakan keluarga yang kurang kreatif dalam hidup berumah tangga. Oh, Aku iki walaupun dagelan non sewu. Anakku saiki mu nggih. neng polsek jane ngadi luwe. Anakku neng polsek ngadi luwe. Kuwi mergo lehmu ndidik mbok sekolahne dhuwur. Loh ora. Dadi Mergo mbok polisi. ragati. Mboten, Pak Cari. Entek pira-pira penting dadi polisi. Ora. Lah kok ning polsek kene? Nyopet kecekel ndek iki. Nyopet. Iki lho. Omongane wong tuwa sing ra kena digugu anak ngene iki. Tak wong iki. Kuwi lho. Taruna bisa ngungkuli bapa. Bapa. Tembunge Leres. wong Jawa kuna kuwi perlu dieling-eling. Nggih. Aja nganti awake dhewe nun sewu lho gegeden piyak kurang cagak. Wong nek gegeden piyak kurang cagak kuwi padha karo wong sing apa ya Angen-angene. angen-angene dhuwur ning ora ana migunane. Kata-katamu pripun Pak Cari pripun? Ataruna pripun? Taruna ngungkuli bapa. Leres ngendikan panjenengan. Niku kata-kata sing kleru Pak Cari. Loh, leres e. Nun sewu. Ngalih. Wah, lah iki aku andredeg ya jadi. Ya wis Iki beli. ilmu pembelajaran Heeh. wong Jawa. Pripun? Wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil, wong Ah. Jawa kudu njawani. Ya, terus Menawi jenengan nate mireng taruna kudu ngungkuli bapa. bapa. Kula jenengan petukne kalih sing ngomongan niku jajal saya bisa beradu argumen niku. Urung mesti rek taruna ngungkuli bapa. Kuwi kata-kata tinggalane piyai mbiyen lho. Temokno karo sing nggih kata-kata kuwi. Tak odote ilate kene. Lho. Kok mbok serengkal ki ngopo? Kita berbicara positif. Terus Taruna ngungkuli bapa. Oke, Nggih. jenengan dadi dalang, putrane sok ben dadi dalang kondang ngluwi Nggih. jenengan mboten napa-napa. Nggih, nggih. Oke. Sampan dadi dagelan sok ben anak sampan dadi dagelan luwih kondang saka sampan ora apa. Amin, amin. Terus Taruna ngungkuli bapa. Kita berbicara dunia ini paradok. Nggih, Enek apik, enek enak elek. elek. betul. Saiki umpama wong tuane lanang nyambut gawe maling. Heeh. Mosok kowe arep ngomong taruna ngungkuli bapa. Le, bapak iki dadi maling kondang lho. Sedina iso maling TV 8 lho.
Sok ben kowe kudu bisa ngluwi bapak, kudu bisa nyolong kulkas 20. Ya ora? Ya ora pas. Ora pas. Ora pas. Kuwi sing darani ora bisa ngomong antar nang kuli bapak ki ora bisa dikatakan utawa ditempatkan dimanapun. Iya. Lek bapak lek lanang, Nggih. umpama ki ibuke rondo, anake wedok. Delah wong ibuke iki nyambegane dadi purel, Terus. dadi cah nakal, Oh tukang jiwiti. dadi PSK. Oh pekerja seni kreatif. Berarti ngeten lek kula bisa menarik kesimpulan. Lek anake dadi purel, sok utune kudu iso dadi germo, ngoten. Nah, apa ya mungkin ngono? Oh ya ora mungkin ya. Ibu sedina iso ngladeni wong lanang 5 le. Iya. Nduk, kowe kudu iso ngladeni wong lanang 20. Mulih bro ngesot. Ya masuk. Donga ki ora perlu ngono kuwi, sing meneng donga ki muga-muga anak bisa migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Contone kaya putrane Pak Carik. Loh ini proses kok. Loh. Ini proses karena Pak Carik itu penuh dengan lika-liku, berakit-rakit dahulu, berenang-renang, Ketepian. bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang Kemudian. Sing ngomong, rekasane sing nyangga bapake, mulyane sing nampa anake. sing ngomong sapa? Loh, Tanggaku ki ya, bapake rekoso, anake ya saya nemen. Ditinggal mati ki mboke utange ning Mekar ndridil ra umum. lo kurang budidaya gitu Mas. Nggih, leres. Kurang Ora budidaya. mesti, Bos. Lo kepiye kuwi? Dadi anak ki generasi bangsa ki kowe ki kudu paham. Mas, wong kuwi nun pangapunten ya. Ngene iki sing diarani wowoan ora ceblok saka wite. Iya. Dadi sing tak aturke ngene iki karo panjenengane Mas Carik, ki wowoan ora ceblok adoh saka wite. Urung mesti gondol codot kaya teko wite ya. Lho lah iya to. Dadi kuwi filosofi. Urung mesti lek anak kuwi ngetutne apa sing dadi profesine wong tuane. Bos, rungokno iki. Sik Pak, liyane wawan ceblok. Oh, kacang ra ninggal lanjaran. Lanjaran. Urung mesti, kowe ora tau ndelok TV lek gondol Garuda kuwi yo ninggal lancaran yo an. Iya ya, nek ngomong iki. Kok panggang Ini lho, iso. maksudnya iki ngene, nek bocah sekolah saiki, guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Berlari. Nah iki. Heeh. Guru kencing Berdiri. murid Kencing berlari. berarti Pak Carik iki sekolahnya kurang dhuwur kita sama iki. Wah, iki terus Guru kencing berdiri. murid kencing Berlari. itu pepatah yang diskriminasi. Guru ki nek loro nek lanang nek wedok. Oke, kita berbicara berdiri ki guru lanang. Saman tahu teman guru wedok nguyuh ngadeg leran deledek kon dindi kene iki. Ayo, Ancen. ayo. Malah kayak siram-siram kembang. Anu Mas Carik. Iya ora? Ngeten Mas. Ojo ngeten, tau ngeten keturun aku. Piye. Mas. Heeh, Ayo. pripun. Waduh. Bingung kok ya piye? Ya piye? Aku ki dadi penengah ki angel. Masa dadi penengah. Aku ki ngomong Mas Carik. Mas Carik iki apa bocah mbok omong iki? Wong iki iso dolan dhewe kok. Ya mbok omong, anakmu ora tau mbok omong kok ngomong Mas Carik. Paling ora kolaborasi seperti ini piye ben sampean iso gendong Mas Carik dadi. Lah, anakku ora tau tak gendong Mas Carik. Wis gendeng aja. Maksudnya ki Mas Carik ndalang sampean dipangku. Urul ya aku masamu. Loh, Mas. Terus aku dipangku ini saya joget. Oke. Generasi bangsa gitu Mas. Betul. Pinter. Kowe iki generasi bangsa iki kudu sing pinter. Terus rawung. Aku aku bisi mesti aku bisi. Rawung pinter. Ngene. Ben ora dadak ngene iki ngajari ora ketok bodohmu. Ngomong iki. Ana pepatah mengatakan tong kosong berbunyi nyaring. Aja nganti nek tembunge Mas Carik kuwi nyalahke. Mergo nek diomongke tingkatan, kene wis teruji to Mas. Tak omong. Ngono lho. Pripun? Anaknya ganteng. Nah, terus Dalangmu tak delok apik. wah, apik asik. Kelas isi to. Mas Carik. Betul. Ini yang saya bisa mengapresiasi apresiasi yang tinggi sebesar-besarnya terhadap putrane Pak Carik. Terus Dalang SD sing diomongin MBG. Iki hebat karena apa? Karena kesehariannya beliau dekat dengan MBG. ah iya dong. Iki sinergi dengan Indonesia. Terus? Sing kene MBG lah, iki bapak iki Koperasi Merah Putih. Jadi pas.
Loh, koperasi Kenapa? ki gunane ya Loh. kanggo nutupi Lah yo, anake. karena Pak Iya. Cari itu mengatur anggaran piye pamrih desa iki iso dadi desa sing gemari pahala jinawi, koperasi merah putih itu terrealisasi. Nah ya ngono. Iki program Pak Cari. Iki Pak Cari nggih. Heeh. Delon. Cari ki. Nggih Pak Cari. Yo. Iki to. Karena mau mentai iki to. Mboten Pak Cari. Ya, ten. Kowe iki ra sembrono lho. Ora, Piye-piye ki uripmu gumantung saka Pak Carik lho. ora iso. No. Lho sing mengasihkan itu kok. Sing urunan warga kok. Ayo sak warga-warga nek rene panggung rat ning ndi ki to, Mas? Nggih. Ayo jajali rat ning ndi kowe? Gelem ndak ning lapangan nah, kono. Lah aku nun sewu lho. Dukuh ki tak ngebel aku ya tanggal 16 iki. Nun sewu lho. Nggih. Jane aku bengi bentrok lho, Bos. Masyaallah. Ngawur ya iki. Sombong kowe. Aku ki mbangkit Sombong. Bentrok ki mergo padha wayangane ada. bentrok karo bojoku ning omahku ki. Lan aku tuh Walah geger to. aku ning sini yo mek minggat asline. Saiki sinau perkara jati diri. Bah, iki Diri jatimu itu bagaimana biar bisa kamu itu kuat. Nek ngomongin ngene iki Mas Carik jelas secara sastrawan tuh jelas tertata, budayawannya jelas tertata. Lah sampean ki ora tertata kok. Wong gunane lambemu kanggo pangan dikane kang sae. Betul. Lho, Nggih, leres. tak omongi. Jane yen aku ki pada malam hari ini lho sewu. Tak ngopo? dodoi kuncine ngene. Kunci iki sing penting ki internal dulu baru eksternal. Terus Keluarga dulu baru yang ada di luar. jobone Apapun bentuk permasalahan yang ada di luar itu saya anggap enteng. sing ning jero. Loh, iya, mergo aku wis delok fotone bojoku ning HP. Lho, Iki wis ngono sewu. Jane abot masalahku ning jaba. lho, Tapi begitu aku ndelok ning HP, iki tak anggap enteng. bojomu Bojoku mergo karena mengimbangi dengan pikiranmu. bukan itu. Lah kowe ning jaba tanggunganmu pikirane abot lho bojomu dadi enteng kok. Mergo sing ndelok begitu ndelok fotone bojoku, paling abot ki ya masalah karo bojoku ki aku. Lho. Paling abot ki mergo karo bojomu. Masalah bojoku. Urusane apa? Bojoku sing ngono sewu Lara. ning rumah sakit, Mas. Masya Allah. Lah iya lara kuwi. Lara gundulmu. Lho. Lah ning rumah sakit nyapu nek ra lara kok iso. Buka kantin. Wah, Ning kono ki sing mlane kancane. Kok buka kantin kok ngomong dadak mikir. Mikir sing saiki duka ki lak duwe gawe. Toh ndek gawe ta. leres. Piye ben kata-kata sing apik tembunge syukuran. Betul. Tembung syukuran kuwi lak syukuran. Suki sujud syukur malah. Ayo, contongmu angger jebles dah kowe. Penjelan mawon Mas Carik, sih kene. Bocah Piye iki. piye. Lambe iki dingi latihan lho. Heeh. Syukuran Mas Arek. Syukuran. Heeh. Ganteng saiki ya. Bapak yang ganteng. Gene anak. Bapak ireng. Aneh putih ngono. Lah kuwi anake Mas Carik ganteng, lah anakmu yang ganteng lho. Aku ireng loh, tapi bojoku putih. Alhamdulillah. Mulane anakku belang kayak lowling. Anake itu dielek. Jale syukuran, mau dicontoh adimu lho. Piye. Oh, potong kamu. Wong kowe iki yo tumindak mula culi kotok wis. Adimu iki tawaduk tawakal. Alah, kowe lho asine yo gila nih asine. Wong ki nakal dhisik tundane engko iso Lho kowe mari. ngantek tuwek nakal murah umum kowe iki yo. Kowe ora ngerti to perjalanane Kanjeng Sunan Kalijaga ora mboten ngertos Mas Carik niku. Wah. Wong saiki ki nakal dhisik ning bar kuwi tobat to, tinimbang kowe tobat ning akhire dadi muspra terus nakal. Kuwi kualik ngono lho. Kadang wong apik iso elek, ning wong elek kadang iso saya luwih apik. Mula Kanjeng Sunan Kalijaga niku kula contoh, Pak. Betul, Pak. Aku mbiyen nakal tak tutuk nilaiku nakal. Begitu wis tuwa insaf, Iya, mantan. pikantuk hidayah. Iya, mantan bajingan lebih baik daripada mantan kiai. Nah niku ngoten lho. Dadi luwih becik dicontoh kuwi. Kula mbiyen nate cekel polisi nggih nate. Lho. Penjara yo tahu. Ning sakniki begitu teng jero penjara, kula niku ngrenung Mas Carik. Nggih, Oh pripun? ternyata ngene iki to lakon sing ora apik, sing tak lakoni ngrugekke wong liya. Oh, Lho, akhirnya entuk hidayah. nggih. Terus dadi lan kepenake iso nata ati, iso nata pikir tur hidup yang bermanfaat untuk orang lain. Wah, Iki lho, dicontoh Mas. Ngono Luar kuwi. biasa. Kok luar biasa pripun? Lah piye? Jenengan ki ora paham, kula Loh. iki masih paham. Wah, Piye to? lah Terus, iki. Ew. Heeh. Dapurmu terus mbok banding-bandingne karo Kanjeng Sunan Kalijaga. Loh, lah mbiyen yo Branda Lokajaya nganti entuk syafaat to hidayah iso dadi Sunan Kalijaga.
Kanjeng Sunan Kalijaga zaman dadi Raden Mas Said kuwi mbiyen brandal ngerampok. Nggih. Kuwi olehe didum-dumne wong sing ora duwe. Lah wong raimu menang 50.000 delik lho. Wong mambengi Argentina menang yo ora ngetok blas. Ngono kok padahal Kanjeng Sunan Kalijaga. Kowe iki duduk Sunan Kalijaga ning kuwi kan Sunan Jaga Kali. Ngawur kok iso. Wong ki aja kaya ngono. Lah kepiye? Wong ki syukuran ki muga syukur, suki sujud syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga desa Dukuh gelar ringgit pacucal ing dalu menika sedaya warga masyarakat pinaringan selamat, sedaya selamat berkah barokah. Desa Dukuh bakal didadekne desa sing gemari pahala jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Lah kuwi suku. Guru ki saka tembung kurang sithik aku emoh, tegese kurang sithik aku emoh yen ulan sura ki kudu nggelar budaya sing kaya mangkene iki. Sing senajan to dalange Pak Carik karo putrane iki wis menunjukkan bahwasanya pagelaran wayang kagelaran budaya sing endah maneka warna tegese nyauji dadi siji karo warga masyarakat. Nggih, leres. Tahun iki wayangan, tahun ngarep kudu wayangan. Nek nganti gak wayangan rugi. Rugi, Mas. Sing rugi sapa, Mas? Awake dhewe. Tuh gak ngadi ra dijak sampeyan. Ya kuwi ya. Ran iki saka tembung rancangan, Pak. Rancangan anggaran desa menika sampun dipun program dipun tata. Alhamdulillah dalu menika nggelar ringgit pacucal megahe ingkang kados mekaten. Amin. Nggih to? Nggih. Menika antuk. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat lan sedaya pra pradonga ing dalu menika antuk kanugrahan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mula pas lurahe asmane sinten? Ayo. Muhammad Junaidi Setiawan. Loh, Bapak Muhammad lafate wis barokah lho. Wis pikantuk syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lho. Muhammad, kowe nek ndi anak jenenge Khairul. Oh wis enek kok tanggoku. Utawa jenenge Amir. Enek. Yasin. Yasin wis oke. Anakku tak jenenge Eko Saitonirojim. Ayo bapake yo iblis kuwi kok iso. Wah anak jenenge Saitonirojim. Tapi enek wong sing ning donya ora gelem gawe jeneng rodok sing berbau Arab enek iki. Napa? Gelem malah mbok jeneng Firaun ngono enek. Sapa sing gelem kok iso maksane? Kita Pak. Mugi-mugi Pak Muhammad, Mbak Lurah, Pak Iwan. Mugi-mugi Pak Iwan iki insyaallah mengemban nama sebagai lurah, insyaallah transparan, kejujuran yang selalu ditanamkan oleh warga masyarakat. Masyarakat akan melekat di hati pejabat dan pejabat akan melekat di hati masyarakat. Alhamdulillah amin. Iki wawasannya tinggi, beliau sebagai lurah insyaallah akan menjadikan desa Dukuh ini menjadi desa destinasi wisata yang akan lebih menjadi contoh Kabupaten Kediri. Amin. Amanah yang diembannya akan dilaksanakan dengan baik dan benar. Dan nantinya kelak beliaunya akan menjadi lurah lagi oneng desa Dukuh. Tepuk tangan untuk Mbah Lurah. Lok jajal. Kula niku cacek ngeten iki. Pak Carik, ayo. Asmane Pak Gaplek, anu Bagus. Agus Santoso. Aku bangga, aku seneng mersani beliaunya ngasta dadi wayang ora dhewe tapi putrane yo dijak ndalang. Sip. Gagasan dan idenya selalu diberikan kepada anak didiknya ya kayak putrane. Usaha untuk mencerdaskan putra-putrine itu yang menjadi pedomannya. Salate ora lali ya budidaya ya manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kok ngerti ya? Desane Dukuh DUKUH. Du ki saka tembung du ki saka tembung DUKUH. Mikir suket suki sukarela Pak. Masyaallah. Dadi dalu menika sumbangan warga masyarakat menika saged dipun wastani menika susu Pak. Apa sumbangan sukarela? Wah, nek susu tante. Sumbangan sukarela tanpa tekanan. Loh. Susu kuda liar. Sumbangan sukarela khusus dari artis. Susu kirek. Sumbangan sukarela kirimane Pak Carik. Kuwi tadi. Oh iya. Ya aku sak apa kabeh Bang. Seling ya. Ket ya meket Pak. Ket ki saka tembung kumraket. Alhamdulillah. Warga makan Dukuh niki ketok kumraket Pak ora bedak-bedake siji lan sijine sedaya anggone nyambung silaturahmi senajan to beda dusun tapi kenal siji karo sijine. Mergo silaturahmi menika nyedake rejeki Pak. Oke, saiki lek wayangan manggone ning dhuwur panggung. Panggung. Pak. Iya, apa? Pang menika saka tembung pangkulah. Pangkulah orang-orang yang tidak berdaya. Tegese pangku ki yatim piatu, jompo kuwi tetep dipangku diopeni. Insyaallah Dukuh bakal ngopeni. Bapak gudel
bakal ngopeni kopi pangku aduh. Iya iya. Nggih menika wong jomblo nanti ate piatu. Lah iya kuwi. Gung. Gong menika saka tembung wong kene ora duwe jiwa adigang adigung lan adiguna. Alhamdulillah. Oke. Terus lek son apa son? Enak ya? Enek. Tak cari ya kita itu kuliah ndelok YouTube gitu ya. Son. Son menika saka tembung son. Son menika son the ship. Wah, Kok terus deledek kok kono ki. Son the ship kuwi bentuk film kuwi visualnya wedhus. Nggih nggih. Dadi wong kene iki kabeh sugih wedhus, Pak. Ya ya pinter. Ana son jero ana terop. Ayo. Den. Terop menika ter menika kintir. Ya. Insyaallah kene iki ora bakal kintir, tidak akan terkontaminasi dengan hal-hal yang merugikan diri sendiri. Alhamdulillah. Rob menika robohkan jiwa yang buruk, Iya. tumbuhkan jiwa yang baik. Alhamdulillah. Isone koyo lampu. Lampu lampiaskan hasratmu. Loh, Urutan iki kok. lho iya lampu. Lampiaskan hasratmu terhadap istrimu. Aja Ojo kowe ning jaba. Aja ngguawine Ojo sakon. mbok wini sanggon-gon karena kamu harus mempunyai moto bahwasanya happy wife happy life. waduh. Kuwi. Happy Pu ki saka tembung pu. Pu ki. Pu ki pusaraning budaya ngriki, Pak. Alhamdulillah. Lampu iso murup mergo enek setrum. Ora iso ya nyetrum cengelmu kuwi ya. Teka-teka lak biacok cengelmu. Jaguyon angel. Guyon-guyon wae teka to batale ngono. Kersanipun gayeng nggih, Ya Pak. menika Siap. jenengan menika Nih, ono monggo ditanjak. Kolaborasi penjenengan malam hari ini memang harus bisa menseimbangkan. Nggih. Terus kula penjenengan kalian kanca-kanca pesinden. Nggih, Pak, Pak Carek, Pak Jan Siap. ku ndalange nggih jos, Pak. Pun Iya. saya muga-muga Pak Lurah, Hmm. Pak Iwan tahun depan seperti ini nggih Pak Lurah nggih. Insya Allah. Kowe iki kok ngongkon-ngongkon dijabahi. apa rumangsane apa kabeh kira nggawe catetan apa? Menengo to. Lho, Kowe kenyak tapuk iki. lah ming kongkan-kongkon tok ki lho. Insya Allah dalam rangka syukuran malih Beijing. Alhamdulillah. Tahun depan, Nggih. maaf, tahun depan daripada mengke regane munda. Nggih. Terus? Pengen iki di DP bisa ngoten pripun Pak Lurah nanti. Sing bener ki malah Pak Lurah aja DP sampeyan, ning sampeyan ki DP Pak Lurah. Lah, basa aku wis ping 4 nglakoni kuwi. Loh, Lurah nak DP lah kok dipecat kabeh kok. sampeyan DP Pak Lurah ki enek paedahe, enek fungsionalnya ada. Nek mbok DP sok gak mungkin golek dagelan liya, tetep liyane sampeyan. Ngetane iki Pak Lurah nggih. Panggunge apik, Oh no. jos, Loh, sone kok iya? jos. Amin amin. Dalange Pak Carek yo gagah piteksa, putrane yo ndalang. Derek lho. Ini putra daerah yang hebat. Amin amin. Muga-muga jenengan dados dalang kondang, Amin. Amin. putrane sampeyan yo dadi dalang kondang. Sampeyan Amin. sampeyan tak piye ya? Lek Iya. ngomong ya. Ya kondang tapi aja nemen-nemen lho. Loh. Lah piye to kondang ora entuk nemen-nemen ki lho. Kondang nemen iki tuwek adis mati bosok lah dhewe. Lah yo wedi kok iso Lah, ngene. pecah. Nggih bebungah, kowe iki mare ora nganu kok. Nun sewu Pak Carek. Napa nih? Niku lak sok kula mesti beton iki. Nggih. Penjenengan kerja to niki. Urun. Ah, meski malah Purun. maklar nah, yes. Ya ta kowe iki. Sik, Wong ki nek weh-weh aja duwe pamrih. Ya. Nuwun pangapunten. Nggih. Sedaya menika mawi wesi aji. Ya. Menika lak wujudipun namung ngenger. Nggih. Menika kersanipun ngenger panjenengan, lah mangke inahipun manut panjenengan. Bakul matamu. Tawa ta Pak iki mau, Bakul. Pak? Bakul kowe. Loh, ngene iki lak bute ming ngenger to. Ya, Iki lak enek inahe, pira-pira yo yo ikhlas ngono ditompol. lho. Mauri kelas ndasmu iki. Iki karek sitok. Kok ikhlas. Mbok pamere Kok tak- yo. Ora, kok iso. Pun ngambil setunggal mawon kula niki. Agak sida ya. Engko tak jukuk kene mburi kae lho. Ndi enek kowe ora nggawa ono. Ning mobil enek ngawur. Ora enek kowe pedal motor. Pedahan. Kowe pedahan rada ngirit kowe. Saiki mu rada ngirit. Kowe iki Mobilmu begitu ora gelem diseni solar, pertalite, rada ngirit pedahan. matamu iki. Kok bedan? Apa rumangsamu ngene iki numpak mobil seneng jenuh ngawur rek. Lha ya tak jenuh ya ngirit nek kuwi ya. Cangkemmu lho. Saiki mu ngalor itu nggo tas kayak kura-kura ninja. Aminan Mas. Uang ibu kayak masih gitu lele. Lah nyapa kowe? Loh, podo beda. Oh iso. Bapak Lurah ingkang amanah. Ya. Insya Allah Mbah Lurah berkah, Mbah Lurah berkah.
Rina wengi rajin ibadah. Insya Allah angsal ijazah. Rina wengi sregep ngibadah. Insya Sinden. Allah kadah Ya. ijazah. Salatullah salamullah ya. Sholatullah ala sholatullah ala yasin. Pak Lurah dibantu Pak Carik. Ya. Yen tak sawang ora gelem lirak-lirik, ora gelem lirak-lirik. Radahar sego, radahar kripe. Amula tumindake becik. Radahar sego, radahar kripe. Amula tumindake becik. Wonten Pak Carik, wonten kami tuwa. Kami tuwa tak dongakne umure dawa, tak dongakne umure dawa. Sregep nindake perintah agama. Insya Allah ahli suwarga. Sregep ibadah nindake agama. Insya Allah ahli suwarga. Wonten kami tuwa, wonten Pak Kaur. Pak Kaur, Kaur, Pak Kaur. Kaur enek nggih to. Nggih Pak Carik. Muga-muga ya panjang umur, ya panjang umur. Karo sedulur mesti semulur. Karo bojone ya mesti akur. Karo sedulur mesti semulur. Karo garwane ya mesti akur. Salatullah salamullah ala Tuhan. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah ala Wonten kaur ge wonten kasih. kasih Kasih. Kasih. Kasih wonten nggih Pak Carik. Wonten. Napa Kasih. niku, Mas? Kepala seksi. Loh. Nah. kasih kasih. Wonten kaur wuki wonten kasih. Tak dongakne akeh rezeki, tak dongakne akeh rezeki. Rina wengi mesti sregep ngaji. Sebab beliaunya cedak marang Nah, Gusti. Rina wengi sregep nindake ngaji. Sebab beliaunya cedak marang Gusti. Mudin. Ah, wonten kasih wonten Pak Mudin. Ya. Pak Mudin. Pak Mudin. Pak Mudin. Aja nyempeleke Mudin lho kowe. Mudin dukuhi pinter lho. Kowe kenal apa ora kowe? Lho aku ora kenal. Ora kenal, pengen kenal ya. Ya paling ora ngono. Mati osek ben didusi. Kok cangkemmu. Kok kon mati sik didusi apa sing gelem kok iso. Tapi Mudin dukuh pinter, Mas. Apa? Rektor ngulang sapa? Mahasiswa? Ayo ta guru ngulang. Dosen mahasiswa? Mahasiswa. Guru ngulang murid? Mudin lho paling pinter. Nyapa? Ngulang wong mati yo. Ayo sadene. Ayo, ana kasih ana Pak Mudin. Pak Mudin yang duwe isin. Saben metu mesti nyuwun izin. Ya. Saben dina mau surat Yasin. Bisa. Saben mesti nyuwun izin. Nenek wong mati maca surat Yasin. Bidan. Bidan nenek. Pak Mudin dibantu Bu Bidan. Ya. Ngewangi wong wedok kelahiran. Kuwi ngono jenenge babaran. Lebaran. Ayo, Ben basa karmu ayo. Lebaran. Yo, kuwi ngono jenenge babaran. Muga bayine paring kesehatan.
Iya, sinten mulai Pak Cari, sinten mulai Pak. Ayo le. Ah, carike yo lali kok. Wah, bleset ki. Enak RT. enak Bu Bidan dibantu RT RW. Iya. RW nih. Ayo. RW nih. Enak Bu Bidan dibantu RT RW. Iya. Yang salat ora tahu dewe. Pak RT sregep salate. Yen Pak RW sergep srawung masyarakate. Pak RT sregep salate. Pak RW cedak masyarakate. Ayo le sing angel le. Kabeh iki jenenge panitia. Yang sudah menggelar budaya. Semua yang hadir ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Maha Kuasa. Tak jotos. Tak jotos kowe iki bengi iki. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Maha Kuasa. Kejawan kuwi kejawan kowe iso. Angel iku angel. Kejawan ngono kuwi kejawan. Angel iso ya. Lah kuwi kejawan. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Maha Kuasa. Pak RT RW dibantu Bapak Linmas. Pak Limas. Mas, ngono. Jajal golek sing penak. Saya tahu angel mikir gedeng jan iki ya. RT RW dibantu Linmas. Limas, setiap istirahat selalu ambil napas. Yen adus mesti seneng kramas. Yen bar kramas awake bergas. Kabeh iki jenenge panitia. Ya. Yang sudah menggelar budaya. Semua yang hadir ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Maha Kuasa. Sik kedawan pripun Pak Cari ngoten. Wis kowe. Kowe kekedawan dicontohno lho Pak Cari. Saged Matur suwun dhateng panitia. yang sudah memanggil saya. Kita semua ikut berdoa. Alon, Ya. ojo kesusu. Ya. Mudah-mudahan dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Wis gak aku nek. Kowe nyambut gawe guyon terus kok. Kocok yo bosok. Dah ngambil setunggal Pak Cari. Salatullah, salamullah ala Tuhan. Salatullah, salamullah ala Monggo berdiri. Tawasalna bismillah wa bil amin. Monggo coba. Kulli mujahidillah bi adil badri ya Allah. Wa kulli mujahidillah bi adil badri ya Allah. Salam Nabi Muhammad. Allahumma salim. Mas Cari, Dalem. kula tak kalih nduk prigel, Siap. Mas Kluthuk ben kalih Budi. Waduh, cocok. Digundulmu. Budi Erni. Mudiasto Bu. Wah, Nggih. kowe iki nyapa tekan musul rene iki lho. Bagianmu Aku kuwi. ya pengen oleh semua panitia dapat lindungan dari Maha Kuasa. Wah, bleset kene nduk. Serang gagas masmu kuwi. Wah, mosok mbok gedineh. Jangan dilihat fisiknya tapi hatinya. Neng omah itu sudah besar, Bos. Terus di sini kamu Sebesar apapun itu istri harus kamu syukuri dan kamu nikmati. Jangan sampai kamu sakiti. Kowe nelongso lho dadi wong wedok ki. Wong wedok isuk wis tangi nyepake daharanmu, nyepake apa sing mbok butuhke, Jajali, sampean ming karek tangi turu butuhmu nyepak. Wanita ki wani ditata. Jenenge wong wedok ki dawe mesti ndodok. Bekti karo wong lanang. Jumbuk sia-sia lho wong wedok ki. Ya. Nek kowe ora tresno, kuwi aja mbok gawe lara, atine mesti gelo. Nek pancen kowe wis ora tresno, jaken lunga terno nggone wong tuwa. Nek wong tuwa ora gelem nampa ndang mara ning bali desa titipno. Dek ini tak dekek ning balik desa malah dipek kami tuwa. Lah. Kami tuwa iki termasuk ya tangga. Wah, Oh, berarti ya kampung katresnan. tresnan. Ono. Mbak Yu. Dadi wong mbok sing bersyukur. Nggih, Mbak Yu. Mbak Yu. Ono. Motone kaya aku sing ngangguran.
Kowe engko tak culek mripatmu. Iki wae yo gawe kok. Bocah saiki iki kudu matching. Bojoku niki njaluk tukon-tukone napa jenenge Mbak Yu niki? Lensa. Softland. Softland. Terus Tak tukone iki sing rupane putih. hmm, Lah kok bareng dike kok malah putih kabeh matane kok kuntilanak. ben malah putih kabeh mapik, Nduk. Wis bawa Nduk sing kepu enak dadi maringi penggalihe Pyai Sepuh Nduk jajali. Kalih kula. Iki. Dumek. Dah nyapot to. Wong yo ning panggung ya lho. Durung rabi ya. So, bojomu ayu kaya ngapa, nama kaya ngapa, raga kuwi suda, rupa kuwi lunga. Nyapa kok mbok paido kuwi lho. Ngene iki mbok kira apa ngene iki ayu terus seneng ngono kuwi. Ya saiki ayu, saranduning badan ki mlorot lho, Mas. Ya diajeng ya. Ngono. Tok. Inggih kentang, Mas. Kacang Mas. Kentang Mas tak duduk kentangku malah kok. Nek kentang. kacang Iki kuwi mesti cilik, jorok. Mas. Kok mbok dadi kentang. Aku ning omahe petani kentang ora iki. Lah kentangmu meletot kabeh. Wis ora iso digodhog lho kok iso. Nek mayu tandur terong kentang nek Mas. Ngono. Modelnya mesti sia-sia karo bojone ngono ki ya, Wis Mas. biasa. Sayang. Wis diomongi engko nek wis panen kentang. Diomongi bojomu kuwi lho. Aku dodol tandur terong kentang. Oh, telo. Terong. Nggo jagane lek salah wayah kathoku suwe teronge pas gedhi. Ora penak. Ya kene, coba Mas, sak pira Mas? Nyapet. Pelak. Ngomong. Bojoku kok mesti Ora ngene. usah nesu-nesu. Ya Oh, gosip karo barang tonggo. Mas, barang. Blok barang mawon, blok barang. Coba nggih. Nggih. Papunten nggih Mas Arik. Siap. Pun jenengan Nggih, wah nggih. jan tenan. Nggih. Dalang iki fenomenal tenan kok. Mayange setahun pisan. Oh, tapi bar iki no saya bar iki dridil. Gegarane wong akrami. Dukuh ki hebat wayangan kayak konser iki dukuh iki. Lho iya no. Lah oleh jan hebat. Nggon kuwi ndengi desaku ya. Nggih. Wayangane panggunge pring. Kok sopring. Terus? Iya, ora nek Panggunge? sendiri cing kok. Panggunge? Anu apa jeneng terapi lho, Nduk? Heeh. Pring. Nggih. Lampu iki telu iki mek abang, ijo karo kuning tok. Loh, lah putih ra nek. Gak enek. Lah terus piye kuwi? Dadi begitu anu koyo ning kuburan. Tutu panda tutu rupa. Iya. Kondi tak kata setan. Enggak, aku gamelan dhewe. Lah yo sik lho. Rupa pawi Ane Wah, cengkoke. sing lanang rupane kok penisilin ngene dah. raime domek. Rupamu koyo amoksilin. Kowe kok budreksin. Wah, Kowe koyo super tetra. Kowe koyo apotek. Ya wis ning kono kabeh kuwi. Termasuk salon pas. Ono. Luput pisan Bisa tok ya, Mas. kena pisan. Ya ampun. Aku yo kono to, Mas. Ya apa? Atau Jaluk ngene. Gak wis. Aku ki mau nek di depan orang banyak. Loh, Loh, tunjukkan bahwasanya kamu mencintai bojomu. betul. Wong tresno nyapa Loh, didudot-dudot ki ben tresno wong iku. iro. Ben wong iro. Alah wong pamer. Pamer. Pan ngene kok. Lagi ini mbok ambang-ambungi bojomu kok meneng. Ya meneng sing tak ambuhi tanganku dhewe iki. Oh, iblis nano kowe. Lek pengen roh ya ambune lagi. Bah. Ya jirut nano kowe. Kalau bojomu, aku ora perlu dadak demek dinemek. Langsung saset. Yen gampang. Suarane bojoku triple to. Lha iki sopran. Apa kok sok? Suara iki Oh, iya. sopran. Luwe gampang. Garwa aku prigel. Jaluk diambung. Oh, Jambung apa ndelok kopokmu mari pono. yang nanya aku ya.
Kaca. Punya aku ya. Oh. Lah bojomu delok kok sangseng-sangseng. Kowe iki didelokne kopoke mari pun ya ngono ki. Ya mau bandredek. Yen angel ke bisa weh ini bisa lah surah mudeng ayo Beseli lah Diajeng Di dalam kentang. malah kentang enak semodok. Tapi kerasa begini, lah ya ngata. Waduh lah, yo ya ngono iki ya kentangku yo sakit no. Lah kowe bar muni ngono sing ngene ya, seswi ya. Kentangnya bapak presto iki. Aja mbok ruwake lho. Mas, Dalem. mbok yo sampean ki pisan-pisan ke hatiku seneng. Bendino ki nggon rame, bendino rame ngene iki terus piye? Sampean gaya aku seneng sedih lho lho, Mas. Ya aku ki nggon rame ngene iki pancen ora senengku nggon sepi. Nek rame ora dadi-dadi kok. Lah terus piye? Ya engko golek nggon sing sepi, wening, terus awake dhewe iso sejuk ngono lho. Harmonis pokoke enak nggon suasanane. Tenan ya, Mas. Ya, Samaan pengen kon sepi. Engko bar wayangan aja mlesek ya. Terus? Kita mandi di sumber Sugih waras. Sugih Waras. Oke. Saman aku kok ning dhuwur, samanku nyemplung sik aja nggih apa-apa. Engko terus tak tiketnya 5.000-an. Rumang samar mbok kon ndelok singa lautmu kok. Kowe tak tapi lambemu lho. Karo mbok kacisne 5.000 ngawur. Lah wong aku 10 ae dhisik dhewe kok. Singa gudung. Kowe arepe sembrono kowe. Ayo, tutupno. Terus nasi diajeng. Lembang aku kok kangen seluruh awakmu cak ya. Wah, tinggal kayak jajan ada. Bu, aku dikonone to, Mas. Dikonone lho. Aku pangkunen ngono kuwi lho, Mas. Tak kandhani. Reaksimu mangkono iki piye? Reaksimu. Tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Piye reaksimu piye? Hanya pergerakan yang terjadi. Kuwi nggon rasane kok piye, Mas? Mak sendu. Iya. Ngono. Terus no diajeng. Engko tak ngonoki ya, Nduk. Mumpung kentangku. Ya. Oh, Iya. kae Malah ngurusi kentangku lho sama Pak Dek. soalnya ndelok awakmu kentange dhek ya kering. Ngono. Ayo, blesa tok kowe. Sangkena Dinumbas kentang. Tinumbas Kentang. aduh wis awakmu wis Nduk. Sedok. Aduh kok lah kok nyekemes Nduk. Jariku langsung mamel. Lah kuwi kentange kenyonyoten. Nek mung godhog kenyot tadi begitu dilungguh terus blenyek. Kuwi jenenge blondot. Bocah iki iso do guyu kekeling apa to? malah dadi kentang rebus. Iso. Terakhir Nduk. Iya, Pak Tarik nggih. Kuwi ora blondot tapi mbondrot. Nah. Urung kentangnya Pak Tarik we. Payo. Kentang pacare dionceki angel. Ono ae. Ya, Tan ayo Nduk. ayo. Sangkena tinumbas harapan. Spesial lagu kagem sedaya warga dukuh ing berjudul inggih menika Kentang Jayapati. Nggih, lagune apa, Om? Tetekno musisi wis kabeh sedulur. Sikat.
jam 5:30. Nah, jadi los Iki pancen bengi iki digawe wayangan spektakuler. spektakuler. Iya iya. Dadi yen iso ki Awake dhewe engko jamaah bareng ning panggung. Ah iya iya iya. Wis ngono wae penake ngono. Yo kene. Coba dok ngampil dua dok. mobil wonten panyunan pasare. Loh ada. Enten Niku, WA. wah, kertasnya Mbak Cari sak nombane kuwi mbok kira pundutan lagu, Pak. Loh, Kok kuwi lakon kok. lakon gundulmu Karo delok ini delok lakon. karo mikir caratane anggaran kuwi. Oh, no. Iya. Ya kene dua-dua, peloke Pak, peloke. Moga-moga, Pak. Sing urung, sing belum. Ya kene Pak. Sing belum. Waduh dek aku sing ngeluput. Mbak Renjel, moga. Bicara banget prangot. Wong ayu dadi sabramu. Dua. Ning kali nggawa jingan. Wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Ya, wis ngene wae penak. Dalu niki salam kula kagem dulur seniman Tulungagung sing rawuh dalu menika. Wonten to? Nggih, wonten Mas Dalang Daru Kartika ya. Ya. Oh iya. Mas Daru rawuh. Waduh, Mas Wilujeng Daru, rawuh, Mas Minto, Mas Eko, Mas Sun niki pun teng dalem piyambak-piyambak. Ning streaming. Wis ndelok wayang kok omah kono. Ngomongi sing penak iki dagelan, dalang sapa iki ketut iki lho. Karo yoga. Wah, sing paling spektakuler iki melu dalang niki lho. Ki Bambang lho, tak apik. Wah. Ngawur ke dalang ke saiki sobone Suriname lho kek. Ngawur ndek ngibar kok Thailand ngawur iki. Oh iya mbayang. Didu karo gajah. Bebas bebas dok bebas. Bebas. Penting rame. Ndek ayo. yo dalang leh. Dok mikir ditaruh atas. Nah ngono. Dok prigel wis. Lare kanca-kanca kaneman sampun tercakup sedayanipun. Nggih, Mas. Ngeten iki lare nem-neman remen penggalihe piyai sepuh nggih. Remen penggalipun. Leres. Terus seimbang Pak Seimbang, nggih. Antawisipun lakon lagon lucon menika kecakup dalem nika. Nggih, sing- Lakon mangke panjenengan, Siap. luconipun kula kalian Mas. Lah lajeng mangke lagonipun dipun jangkepi adik-adik Nggih. Maranggono. Sing sepuh ya dituruti. Ingkang nem sing nggih enem dipun ya dituruti. ladeni. Ya. Ngoten Leres. nggih. Menika mbok bilih tasik wonten Wonten Mas Jo tujuan- Klirik. Oke, siap. Wonten pamundutan Puspitanala menika. Saged. Duet nggih menika. Gak no. Oh, boten. Monggo. Sing belum. Ayo. Manut. Ayo, Mbak. Gini. Pun berempat, bertiga. Bertiga boleh. Ya kanca-kanca bisa spotnya monggo nderek. Napa gamelan nderek? Ya. Puspitanala. Lho kula kaya kula tembange sampai intek to. Asik. Seru. Pun wedok. Iki ana panyunan saka beliau WA, beliaunya saka Mbak Dalang. Iki nyun lagu Puspitanala. Puspitanala. Enggak. Paling asma sapa, Nduk? Afi, Afi sampean. Almira, Almira. Ratna. Wah iya cocok. Wis saiki ngene iki lho Mas. Sakniki pertunjukan iku sing dipadosi nggih kesing-kesing ngeten Iya, iki. betul. Ngoten lho. Dadi tuwek sithik pateni sakniki. Dadi sing butuh ini kesing-kesing. Dadi kaya kipet-kipet iki sakniki. Ayo, ngono kuwi sing digoleki. Wah derek-derek. Ya, Dok, jajak ralmu kaya apa, Dok? Ralmu piye jajak? Bawa depan piye jajak? Wah, bawa mulih kan. Lah niki Wih, ngendang niku. Wah, wis enek. Lha ki Pak De Bowo iki ngendi-ngendi ngawur rek. Gumun nang ndi. Bengi iki nek ra nek Pak Bowo, Mas Cari ra iso mayang ngawur rek. Wale. Mas Bowo lek pikirane wayang, ora melu sapa-sapa. Wangsam. Pun gitu, Mira. Wis alhamdulillah. Bengi niki intine mboten kok sombong warga masyarakat dukung mboten. Leres. Nanging dipun nujari, dipun niati insyaallah ngenteki ragat golek nikmat kersanipun adoh saking laknat Leres. dipun berkahi kalian Gusti Allah selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal Eh, alamin. Sing penting siji Mas. Napa? Aja nyawang sing ngomong kula ning sawangen omongan ki muga-muga iso manfaat. Wah. siap. Mula aja rumangsa sugih
ning ilinga nalika mbiyen prosesmu iso sugih. Aja rumangsa duwe ning duwe rumangsa duwe welas karo wong sing ora duwe. Aja rumangsa terkenal ning ilinga prosesmu mbiyen nalika wong sing urung kenal. Wong tinimbang kondang aluwung dadi wong sing guna. Kondang kaya ngapa yen ora guna niku muspra. Iki Mas, mula sing becik aja mengejar ketenaran, jangan mengejar terkenal ning uberen jenengmu sing kekal. Niki jeneng sing awet niku penting Mas. Terkenal kaya ngapa nek jenenge ora awet nggih napa? Ha niku sing penting awet. Muga-muga masyarakat dukuh awet, amin. Kepemerintahanipun awet, amin. Perangkat lan sedaya pejabatipun awet. Amin. Allahumma amin. Amin. Sembah nuwun Mas Arik nggih. Dipun tutup satu lagu kalian kanca-kanca presiden. Siap. Lajeng kula tak mohon izin lengser sawetawis. Ngaten. Mangke pinanggih wonten ing sanes wedal. Matur nuwun Insyaallah sangat. donga dinunga Nggih. pinanggih Bagas waras dayanipun jinangkung ingkang dados dianipun. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Terus Mas Arek. Kok ora Ayar penak belas. Wong aku ki sik menehi tinggalan ukara sing kepenak lho kok iso. Kula mau ndedonga muga-muga sing nanggap selamat, Amin. sing ndelok selamat, Amin. sing ditangkap selamat, Amin. bakul selamat, Amin. tangga tepalu selamat, sedaya pinaringan selamat, selamat berkah barokah Amin, Gusti amin, Subhanahu wa taala. Oke. Mbak Bile wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten kula Sama-sama pribadi sami. kalian Mas mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Murni sebagai pelaku seni mengemban amanah budaya insyaallah kanca-kanca pengrawit, kanca-kanca musisi lan sedaya ingkang kajibah seniman seniwati insyaallah gangsal anggenipun pados rejeki. Amin ya rabbal alamin. Kula kedah wangsul Pak Carek. Sebab sebab badhe nilai kentang kula atus iki. kowe yo selek kentangmu wis yo. Salah bondrot. Nawi mekaten kula tak lengser badhe sami-sami Katutup kalih gending negara angin. tak kira padha-padha ndelok kentangi. Lara sesigar kok iso. Oh, nggih. Lara sesigar. Lara tipes. Gus, donga-donga nggih. Siap. Insyaallah Matur nuwun. pinanggih malih. Nggih. Lara Amin, amin. sesigar. Sekirat. Yuk Mas. Peng piro elo salaman iki, Bang. Mas Arek. Si, Mas. Anu Pak Carek, si. Opo. Anu anggaran sing nyekel sinten Pak Carek? Kowe iki kok dadak ndelemis. Anggarane ra cair. Pangapunten pun mboten sah digagas. Ngoten mawon. Pak Lurah tasik lenggah to? Oh, tasik. Nah, berarti aman. Gel. Pak Carek matur sini Pak Carek. Weh. Yuk. Ayo kanca-kanca. Ayo gel mulai gel.